tambah antep ngati. Bapak dalah ibu guru kelas songo kang tansah setyo setuhu ngiring para siswanipun tindak saperlu ninggalake papan pamulangan. Pratandha yen bapak dalah ibu guru sampun tuwuh titiwang tinipun ilaake para siswa tujuaning pamulangan kang luwi pinuju. Cium-ciumnya urung.
aja kalau ciu ku jaran. Ya mikir, ya mulai. Mikir. Aja le. Barisan putra putri negeri kang tembe tunggal saka papan pamulana kang misuwur kang sumringah soco kang gumebyar.